Mas. Dalem. Mas. Dalem. Mas. Dal, sing mesra didik lho. Kok iya mesra-mesra ge apa? Uripe sampean megang ngene-ngene ae ngono. Masih aku ya ora gelem ngene, Dik. Mbok metu-metu kono. Mambut ki wis mari lho. Oh wis. Neh no. Oke. Pancene wong pengangguran durung ana penghasilan isuk turu sore ngopi pengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaido ojo nyalin tresno sik urung kerja isin Ora wani. Uye Samudra musik. pancene wong pengangguran durung ana penghasilan isuk turu sore ngopi pengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaido mara tuwa terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesane